mesake lani mas kang gemesake jodoh alah ati pengen tak tebang ning kakungmu tan lila mesti yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lila terus kendak kepang grahita angel nggonku yen rina banget nang gana ganti sambung kumo sambung wanci dalu wanci ratri karya usada yuk sing gedhe banget kang mas bapujanku sejatong hatiku sambungku mengwanci dalu
lestarine HP pirantine. Nah, iya. Lanjut. Mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bagya malnya jar lair putri Celestia kang bisa Yuk. nyuara tika bakal besrana Masuk dangdut slow Mas Bambang. Oh. Ya, tutup deh, yuk. mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bagya Yuk, disaut Mas Bambang. Bali intro. jar lair putri Celestia kang bisa nyuara tika kang lesrana Terima kasih. Mbak Yola. Terakhir ya, Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisha, jumeneng bareng. Yuk, disepoti, yuk. Maka kersa, ya sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, nggo penutup ning limbukan mengko ditutuk neneh, gayeng neneh goro-goro. Oke, Yuk ninggal katresnan. Yuk.
Oke. Perkara lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutokake ning paret sanga ya nok ngono ya Mak. Oh ngono. Ya grimingane pelot Batar Kun. Ya nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa. Ya. Sawise sesaji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangantar selaning krana sumerba arum kandhanya kandhanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa
Ketemu ana ing season gara-gara patet songo Mas Gareng dan Dik Bagong. Ngono tru. Ayo, ngono Mas e. Ayo. Luar biasa. Masih dalam rangkaian HUT Partai Nasdem ke-11 tahun. Wah, luar biasa. Ikut mengucapkan selamat ya Mas Petro harus. Selamat hari ulang tahun Partai Nasdem ke-11 tahun. Semoga kedepannya lebih baik dan lebih hebat. Amin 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 ya robbal alamin. Ternyata nih wae ulang tahunnya Partai Nasdem kuwi bebarengan kelawan bulan November. Bulan November kuwi bulannya wayang, hari wayang dunia utawa hari wayang nasional. Kuwi bulannya wayang. Critakno ora ketang singkat Mas Petro. Piye? Larah-larahe kok iso ana hari wayang ki piye? Tahun 2003 lumantar UNESCO wayang diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia non benda. Kuwi tahun 2003 ingkang mewakili wonten ing Perancis menika pepunden dalang almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono. Oh ngono ayo. Sing diakui kuwi dudu mung wayang kulit gaya Surakarta ora ning kabeh. Yo klebu wayang beber, wayang golek, wayang tengul, wayang klitik, wayang timplung, semua jenis wayang kuwi entuk ya kuwi penghargaan karya agung budaya dunia. Oh ngono ayo. Tahun 2003 lah kang kaya mangkono kuwi dengan didasari oleh itu Kampus Institut Seni Indonesia Surakarta ya ngadani hari wayang dunia. Jadi sebelum tahun 2018 sebelum Bapak Insinyur Haji Joko Widodo memutuskan melalui kepresnya ya kuwi tentang hari wayang nasional 2018 kuwi aku wis eling. Kuwi kampusku kono isi Surakarta wis ngadani hari wayang dunia. Oh ngono ayo. Dadi jane ora ana masalah, no problem antara hari wayang dunia atau hari wayang nasional wis padha wae ning yen aku nyuwun pirsa karo dosen-dosen ingkang berkompeten wonten isi Surakarta lebih bijaknya lebih wicaksanane kepiye hari wayang dunia kuwi menyongsong gitu menyambut hari wayang nasional mergo sing didok kuwi 7 November jane bukan masalah tanggale ora ning bulan November pada intinya adalah bulannya wayang. Wah luar biasa. Mula cocok lawan Partai Nasdem yang selalu menguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayaan Jawa khususnya wayang kulit. Ayo luar biasa. Nguri-nguri karo ngurip-ngurip ki beda bedane ning ngendi Dik Petro? Bedane nek nguri-nguri ki nggur seneng nggur seneng penikmat wayang penggemar wayang ning ngurip-ngurip kuwi gelem melu tumandang gawe nanggap melu nguripi para pelaku seni. Oh ngono ayo. Wah iya Mas matur nuwun aja lali Mas Dik Petro. Marang sedaya ingkang sampun rawuh undangan wau sonten ugi Bapak Ketua Nasdem Nganjuk ugi kula ngaturaken panuwun Pak. Ayo mau sing saka Kediri sing saka Kediri Bapak Antok jari janjeni uga Nasdem Kediri arep wayangan. Wah luar biasa. Ayo muga-muga bisa kaleksanan. Hebat. Luar biasa. Yo silingi gending-gending. Muga ngaturake panuwun Kang Masku Mas Yogi Dirgantara sing wis ngewer-ngewer radine. Wah tidak ada kata yang pantas saya ucapkan kecuali hanya mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Wis maringi rezeki Kak Ratna. Ayo wis pokoke kabeh sing ora bisa disebutke siji mbaka siji
mau barang ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Heri mau wis munggah ning season limbukan wis gayeng-gayengan. Lah iya. Lah luar biasa. Iki Dik Niken Salindri sih kepareng lenggah. Wilujeng enjing Dik Niken Salindri. Cek. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Niki wonten permintaan malah kepara permintaane sebelum wayangan dimulai ya toh niku pun anu nyawer cara istilahnya. Kutut manggung. Lah nggih. Niki niku lagu alit kula napa? Terakhir kula nyanyi niki kelas 3 SD. Bayo. Terakhir nih. Jenengan bayang nih lho pun supe. Oh. Ya disaline apa ndak apa-apa pun. Mboten niki mawon. Oh, kutut manggung saja. Nggih. Kula nggih kangen no soalé. Nggih. Nggih nyuwun sewu mengki lek wonten klentune ampun ditukani. Oh, ora apa-apa. Wong mangan wae nganggo kecer kok. Pelok barang ya, Pak. Nggih. Enggak.
monggo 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 mangga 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 Heeh. mangga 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 midangat ing kang Niki nek mayang akeh kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Pramitra kang Sugeng sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Sapa iki mau? Sore Yuk. sore yalah bapak ketot mangga jaluk jaluk ngombe aku dhewe. Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. Omben ana himano ikut ata omben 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 ana setiap nyune Saestu ndredeg niki Mas. Santai alon-alon. Dirilekskan. Pakan non
nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah. Mau dipateni streaminge. Nggih. Ya. Lanjut. Mas Bambang nang pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Ndredeg ya iso isih lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg Mas napa demek jenengan jantung kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Ya, mengke meleh. Ya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival Provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nggih Mas. Sanggit garap lakon nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso. Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu Dik Yola. Dik Yola. Kala Mas. Aduh, aku nek nyeluk piye ya? Dik. Ya sing. Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, tenang. Apa arep ngaturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Wong Mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar Padang monggo malah. Mangga langgam.
Pelok, slindro, barang, monggo. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Nyeh.